Iki apa jenenge Mbak iki, Mbak? Sampar banyu. Sampar banyu. Sampar banyu. Anggone nang ngisor sampar banyu. Nggone nang ngisor. Sampar banyu. Dadi nang ngisor. Sing nang ngisor pisan. Sampar banyu. Dhuwur Belanda. Sing nang dhuwur nek Belanda. Lah sing iki Belandar iki. Iku bantere dhuwur. Iki sing iki Belandar. Sampar banyu. Iki bare jun saka. Belandar. Iku sing digawe Pak Dalinjuni kok saka. Sakane iki 1, 2, 3, 4 iki. Sokone gede Papat.